Nyaryo paringi di barokah pangestu, jerga sunyantani pun sudah balik saking putra putri pinanganten ngulas wadono nganti sariro. Mijil saking Palerman, menika anak kula tak gadang, eh biyen nggih tak kira yondan. Terus nyanyi, yuk dadi pegawe, yuk wah tak kira kok ya mulah malih zaman kan kaya ngono. Nggih ta? Ora. Mbak Tutik kan biyen kok ngono, goleki nang ndi dilacak sebelum saiki wis ketemu nih. Mbak Tutik Astuti, yuk monggo. Woi. Gayeng banget. Oh, kompornya meleduk. Cik, alhamdulillah. Nih, berkah barokah Mbak Tuti. Ngaten injih. Uluk salam atur ucapan kagem putra putri Pinanganten. Ngaten injih. Putra Pinanganten menika ingkang asma Beni Nur Ovan. Ovan. Cik, menika putra ingkang saking Bapak Sukamto kalian Ibu Nuria, kadhaup kalian menika Mbak Trifatmawati. Putra Pinanganten ingkang saking Bapak Muhaiminan kalian Ibu Bidayatul Hidayah ingkang saking Gemplak Pundi Sari Kedhu Temanggung. Cedhak menika judhulipun. Ujaring winasis babare wong pinter, Nduk. Wong jenengane tresno nganten kuwi ana papat. Wonten sekawan. Tresno ke ana tresno sucitra. Tresno sucitra. Hartono. Hartono. Wiryono. Wiryono. Nggih napa? Iya. Oh. Tresno Sucitra, Tresno Hartono, Tresno Wiryono, Tresno Sejati. Sejati. Tresno Sucitra. Nggih. Wong tresno ki mergo pasuryane sing ayu. Oh. Mergo citrane sing ayu. Dadi denane tresno ki mergo ayune. Oh, ngaten nggih, ayune. Tresno Wiryono. Wiryono menika napa, Pak? Mergo derajate dhuwur, pangkate dhuwur. Pangkate pejabat. Oh, pejabat. Tresno mergo pejabat mergo pangkat. Oh. Tresno Hartono. Hartono. Tresno mergo duwite akeh. Oh, nggih. Kaya garwane Mas Pi iki, tresno karo piye mergo tresno Hartono. Lah nggih, niku ya ngejake teng Hartono Mall Jogja nggih kok ya. Ning sing paling apik kuwi tresno sejati. Tresno sejati. Tresno kang tulus kok ati. Tulus kok ati. Syukur ya Wiryono, Hartono, Sucitra sejati kecekel kabeh. Kecekel kabeh. Kaya jenengan karo garwane iku tresnane papat. Papat niku. Guys. Guys tenan, mulane ora tau bondo kalani. Iya. Anjir lho. Sen. Ngaten iki. Kenapa? Wah. Niku tembang. Tembangan cah bagus. Nggih. Sinambi angrahantu menika samangke putra pinangkatan ingkang dereng nggih wala. Mriku tasih tetembangan saking Sanjivani manajemen Alron menika sih. Luar biasa. Sanjivani tidak pernah kemana-mana tapi ada di mana-mana. Ada di mana-mana insyaallah. Tetap semangat, sukses, dan jangan lupa tetap protokol kesehatan. Betul sekali, dalam era pandemi seperti ini, kita doakan semuanya, semoga pandeminya cepat berlalu. Ngaten sih Pak Ji, mugi dipun paringi kesehatan sedayanipun Bapak ingkang rawuh. Amin, sak keluarga nipun, sedayanipun pokoknya ngaten sih. Suasana pandemi, dunia ini nandang Pak Gebluk Mayangkara. Corona ini yang percaya, kena ya raya, kena kok. Ngaten Pak Ji. Ini bangani bahas ini, aku malah dewe awake tadi. Amumet nggih. Biyane kaya pilek watuk niku lho. Nggih nggih. Mala pilek watuk ki teko ning donya, kuwi biyen ya kaya corona. Dek jaman simbah-simbah, jaman kula cilik. Kadang ora ana jejaring sosial ya mengalir saja. Ngaten nggih. Diwenatraken setunggal tembang menika ndak pilih menika. Nggih, kadherekaken sinambi kalian repen sak wetawis mungkin. Ngaten nggih. Tak tunggu sliramu ramu
para tamu Bapak Ibu. Sinami menara langgeng regeng ing swasana. Bidang-bidang saking Bungen saking Sanjevani. Kunjuk demanten sang lumantar Yong X YouTube channel. Iso penggarapi. Ngaten nggih. Alat musik pentatonis diatonis ming dilebokke sak orgen Jepang. Dados setunggal nika dipun lebetke kabeh. Gayeng. Gayeng tenan. Sak umpamane iki dikeki gamelan utuh terus motore iki ya dadi. Wah. Gitu. Pancen iki. Biasane kan saiki do kaya ngono kuwi. Ngaten iku nggih. Cara jenengan tak pasang tukang kendang ning kene, maklak kaya kendang wis jan kaya moncer. Kaya kendang. Padahal ning kendang ya kene. Wes arek kok. Ya kabeh saiki iki kabeh serba apa ya? Variasi. Ngaten nggih. Dipun bajetaken jiwa rawi. Alon-alon matane kelakon, gliak-gliak matane tumindak. Lah. Oh.
Kok enten pitik ucul setunggal niku, Pak? Ya, kutuk jenenge. Kutuk. Nek anak pitik jenenge niku kutuk. Kok itik-itik dhewekan. Jane arep tak kancani ning kok ya jeru. Lho, kuwi nek diingu. Nggih. Dicekel pitik ngono kuwi tekan omah terus digedhekke. Kuwi jenenge pitik tiban. Pitik tiban. Tibane niku? Tibane iki berarti bejo. Oh, bejo. Pitik teban kuwi iso merenah. Oh. Ya, ngono kuwi. Goleke jodho ngaten nggih. Datang. Kinaryo doyo-doyo, rawuhipun minangkan dan kagung dalah putri, anuju wonten ing dampar panirating Prabu Suyasa.